Monggo ya. Sinten? Mau berangkat dulur nih. Allahu Akbar. Nih monggo minggah. Monggo. Kene iki sak jerone ya. Sak anune amplope. Nggih, sak amplope nggih. Monggo. Mang Patosi, namine kiambak nggih. Pun enten nang lebet. Monggo. Ora digowo. Aku nomor piro? Jenenge ada. Namanya ada. Wis digoleki. Wis goleki dhewe. Oh, ngoten nggih. Nek puneng ki dawa dibetak ning alar ya, punan. Kok isih kae? Teng riko, wong nggih pun wonten napa? Topan mboten sios tumut. Oh, mboten. Tapi klosone mangga beto. Oh, ngoten. Ngoten napa? Nganu adike mengke kan dalu. Oh, ngoten. Sing mapak. Oh, Nggih nggih. mboten tega no. Oh, nggih, pun nggih. Longgar apa-apa. Longgar. Gar. Lah pripan adike yo mesakne yo. Nggih, mboten napa. Monggo. Nih, halo. Halo, Mbak marah yo. Iki lah longgar kala. Alah, nggih. Nggih, monggo. Iki. Sampun tem lebet anu namine penenten. Namine lek painem teng niki lho nomor pinten nggih penenten. Sampun. Heh? Oke, heh. Nah, aku men kono Bayu. Sian. Sini kidul kono ya, ke tasku mau. Kari kok Lah ya, sik. Anu ya. Sing ning kene kabeh mah. Mejane Pak Asep no. Oh lah ya bukuku ning meja Pak Asep. Sik gampang-gampang. Sik. Iki halo. Ayo dulur. Jalan lagi. Ke ziarah wali. Jawa Timur. Religi ke Masjid An-Nahda. Ayo naik le. Mbak Ulfa le ngegekne namane bapake sampean Pak Oyot. Yo. Piye ta nduk iki wis aku jeneng kok jenenge. Oke, halo dadah. Nah, ini titik pertama di Sukorno. Piye iki? Panitia Bangkong iki piye iki? Weh, cah bagus cok. Digawakne iki dilebokne. Jan. Halo Sun, sehat selalu. Wes kuwi lebokno kabeh wi. Sing lho tasku coklat nang ndi ya? Iki munggah ning dhuwur. Iki ngisor kabeh ya, Le.